oke. Iya. Mas iki dikasih nama apa Mas? Kambingnya Mas? Ora nek jeneng lho Mas. Urung duwe jeneng. Wah, semene gedene rong dijenengi lho bola iki bola. Urung jeneng abang. Wah. Dipastikan kambingnya sehat. Sehat. Testisnya aman. Oh. Sip. Wah, iki jan. Wah, ngomongin sopo kok. Akhirnya kita izin dulu dengan sang pemilik kandang iki, Mas Tepeng. Assalamualaikum Mas. Dipun kabare? Oke, siap. Gua lah iki lur. Ki sik bodo aku wis lahir batin Mas Tepeng nggih. Nggih. Sami-sami Mas nggih. Nggih, Mas. Oke, bolo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, kembali lagi bersama Marvis Official lur ya. Untuk hari ini kita masih di sekitaran Kecamatan Jenangan iki bolo ya. Kecamatan Jenangan, Kabupaten Ponorogo. Desane ngendi kene Mas lali aku. Desane ya Jenangan. Desane tetap Jenangan ya. Oke lur ya. Oke lanjut lagi lur ya. Hari ini Mas Tepeng keluarkan materi jumbo karo jo mokonan. Engko anu Mas, piro Mas Tepeng rencana sing dilepas iki Mas Tepeng? Kabeh Mas jeneng payu. Sak kandang didol kabeh. Sisa kandange tok. Oke, jero kalau to Mas mau ora ketok. Izin jadi lur. Oke. Jadi untuk materi pertama yang kita sepil hari ini jantan dulu Mas Tepeng nggih. Jantan dulu iki bolo ya. Kita ambil dari yang mana dulu Mas? Apa sing jumbo dhisik kae? Bareng Mas. Baterainya ini Mas sampean ben krungu suarane Mas. Angker gomik Mas. Baterainya Mas ya. Oke. Kita awali dari yang jumbo dulu. Iki umurnya berapa Mas Tepeng? Kurang lebih 3 tahun. Kurang lebih di umuran 3 tahunan nggih. Iya. Sampun poel pinten rampas? Rampas gitu ya Mas. Oh, sampun rampas iki bolo ya iki. Mas iki dikasih nama apa Mas? Kambingnya Mas? Ora nek jeneng lho Mas. Urung duwe jeneng. Wah, semene gedene rong dijenengi lho bola iki bola. Urung jeneng abang. Wah. Dipastikan kambingnya sehat. Sehat. Testisnya aman. Aman. Oke. Rampas iki lur ya. Iki klandhae disebutin mboten? Cucu Anggora Mas. Masih punya kelanda dari Anggora iki bol. Tak sepir sing cedhek Mas ya. Nggih. Iki dingge ngene aman Mas. Oh, aman. Nggih ngene. Kenceng ya sian. Oke, anak iki to. Anake Anak iki bolo ya. Iki lanjut lagi tak sepile untuk pacek breeding. Oke, tinggi spek kurbanan spek sultan masuk Mas ya. Sudah memenuhi syarat untuk kurban iki. Mas iki materi pertama sing jumbo iki kira-kira engko dibuka rego piro Mas Tepeng? manut Mas. Manut piro? Kalih dosa. 20. Iki nego napa net? Ya nego lah. Nego. Nggih. Sampun priya ongkir napa dereng? Insyaallah. Sewilayah Ngendi ya? endi? Manut ta wis? Manut Nggih. Jawa. Jawa. Oke, lah saiki dhewe ngene sing request saka Lampung piye Mas? Nek Lampung iki piye Mas ya? Insyaallah lah Lampung cara pengiriman ada Mas nanti Mas. Sementing uga nang ndi jenenge? Pekanbaru. Sumatera. Pekanbaru. Oke lur ya, kita lanjut lagi lur ya. Iki dibuka harga ini 20. Masih bisa nego Mas Tepeng nggih. Nah, iki lokasinya masih di Kecamatan Jenangan, Desa Jenangan. Nomor telepon nanti kita sertakan di layar video Mas Tepeng ya. Iki materi pertama jumbo tak hubungane. Iki rampas iki lur ya. Untuk pacek oke, untuk korbanan oke bolo ya iki weh. Iki jan bodo wedi karo kamera kabeh bolo. Wong iki bolo. Ah iki lur ya. Iki materi pertama. Lanjut anake Mas. Iki anake. Lah iki anake umur pinten iki Mas Tepeng? Anake sekitar setahun Mas. Umur setahun. Berarti dereng poel ya? Dereng. Dereng poel. Berarti 11 bulan Mas. oh 11 bulan. Berarti surung poel si aman bolo. Si aman pol iki bolo ya. Dipastikan kambingnya aman sehat, testis ora sangklir bolo ya. Iki urung tau dingi terus Mas. Dereng. Dereng. Dereng nggih. Berarti kok ceritane anak bapak didol. Dol. Oh, anak bapak didol iki lho. Tak sepile kabeh lho ya, alon-alon dulu ya. Yo. Tak sepile untuk materi calon breedinganmu bolo iki bolo ya. Spek jumbonan tak lumpuk nang kene.
Saya karena menteni Mas Tepeng bolo. Tak sepi-sepi soalnya di sini ada beberapa ekor yang kita lepas. Kandangnya jangan nyunguni bolo, minimalis. Kene kolame barang. Kita udah aman ya. Buka pun lanjut lagi. Nggih wonge sik anu lur, sik sibuk. Oke, lanjut. Terus Mas, ora krungu suaramu Mas nggo. Aku mau ora nggo mic lali tekan kene. Nah, sik terus dan kita buntutmu jedor. Nah, wis mulai brai pol iki lur. Umure pira Mas mau lali aku? 11 bulan iki bolo ya. Iki anake kae, tapi sayang kae nditui jeneng lur ya. Terus iki sing materi sing jemoko ki dibuka berapa ki Mas? Piro Mas yo ngono. Anti japri, anti rahasia. Itulah saya Mas. 17.000. Oke. Intinya di sini selalu kita buka harga. Nah, materi selanjutnya ada lagi Mas nanti? Ini lho Mas. Sing pundi? Ditokne to Mas yo. Ki tak niku iki dilebokne sik, ganti materi ngono. Lah iki boleh ya. Nah. Iki sih dilebokne dhisik. Ngendi? Oke, siap, Mas. Lanjut lagi materi jantan. Oke. On. Sip. Wah, iki jan. Wah, omongi sapa kok rudur lemune kaya ngene lho, sah. Ha iki. Ki anak iki, Mas Derek. Nggih. Wah, anake nyene lho lur iki lur. Iki. Kita pokoknya aman Mas yo. Dari Mas yo. Oke, siap. Ya kur. Oke. Nah, dibengi sepi kok ngene mumurung udan. Nah, ki umur pinten Mas Tepeng? Padha Mas iki karo kae. Padha nggih, 11 sasi nggih. Nggih, 11 kacak seminggu apa. Oh, yo, apa sak induk Mas? Mboten nggih? Mboten. Oh, mboten. Oke. Oke. Jantan beda ini. Heeh, itu induk satu jantan. Bapaknya iki bolo. Nah, bapak niki lek lho ngetune anake api-api bolo. Iki. Dipastikan kambing sehat Mas yo. Aman. Aman iki bolo. Calon bahan pemasek breedingan iki bolo. Iki. Pon enten malih? Pon. Oke, berarti ada 3 ekor jantan semua Mas yo. Betina-betina enten mboten? Rasa ditane sipil kon jaba, kira-kira eneng orang sing membutuhkan betina-betina. Oke lah. Oke. Nah, contohnya ndi Mas? Contohnya Mas, sampel sing betinane Mas. Mbok menawa eneng. Iki. Iki nggih pesen Mas. Oh, sudah dihandle. Oh, wis dipesen wong iki bolo. Jadi untuk sementara yang dilepas coba jantan. Jane oke lho iki. Oke, tak sepilne. Heeh. Enek sing minat. Menawa eneng sing minat, mengke monggo langsung dijapri mawon nomornya Mas Tepeng nanti kita sertakan di layar video. Berarti ada 3 jantan pun dilipetnya Mas. Kumpul hutan. Dilipet. Hah, aku di hutan kok njen kan yo. Dilipetnya Mas. Nah, pun. Dilipetnya mawon. Dan aman lungguan. Nah. Oke, siap. Lek lo masih gremis, Mas. Jumbo kalau di bola. Mungkin yang membutuhkan untuk spek jumbunan untuk korban loh ya ini. Hari ini kita readikan di kandangnya Mas Tepeng kalau ya. Untuk lokasi kita di Kabupaten Ponorogo loh ya. Nah, ini bola ya. Untuk harga di sini selalu kita buka dan sudah free ongkir sewilayah Jawa, lur ya. Sewilayah Jawa. Gitu loh. Iki putune anggora ono Mas Tepeng ya? Oh, putu anggora. Awake jen. Jumbo. Dene sama yang telur iki lur iki. Anakane apik-apik lur, kowe tinggi pacek siap kok lur iki. Oke lur, kita sambil menunggu Mas Tepeng lur ya. Ini mau keluarkan ada satu materi yang ketinggalan tadi lur ya. Kambing indukan sudah kawinan lur ya. Kepala hitam lur. Oke lur, Mas Tepeng ini mau ngambil tali dulu, kita sepil-sepil dulu lur ya ini. Nah ini kambing pejantan super jumbo, super gemuk lur. Wah mantap iki lur.
Jika minat nanti langsung saja di komen-komen lur ya, atau langsung dihubungi nomor telepon Mas Tepeng lur. Seperti biasa lur, kita sertakan di layar video pojok kiri bawah lur ya. Nah, untuk alamat lengkap Mas Tepeng ini ada di Desa Jenangan, Kecamatan Jenangan, Kabupaten Ponorogo, masih di Jawa Timur lur ya. Ini spek korban sultan iki lur, mantap. Yuk lur, kita lanjut lagi sepil materi betina. Oh iya. Ki ada materi yang ketinggalan bolo. Ki babon iki bolo ya. Nah, tak sepile iki bolo. Iki materi sing ketinggalan iki betina laktasi pinten Mas? 3 Mas. Kosong napa sampun isi? Oh, sampun isi berapa bulan? 3 bulan. Oh, 3 bulan. Kalih jantane sampean kapan kok nggih? Oke, siap. Iki enten anu nih Mas, maksudnya ada minusnya, mungkin ada kekurangannya di jantan iki jumbo niki. Yo kan betina. Mas, iku sikile iku. Sinti Mas. Pas Rasa ya? nggih. Sing pundi Mas? Iki. Oh, kuwi. Awalnya kenging napa Mas Tepeng? Awalnya. Awalnya ya saking kerepe di goyang Mas. Oh, terus akhirnya gatel gak roh. oh iya, tapi saiki posisi wis mari Mas ya. Mari Mas. Sampun nggih. Oke, iki bolo ya. Jadi minusnya di kaki, pernah sakit Mas ya. Gatel. Gatel, tapi saiki wis aman Mas ya. Aman. Wis mari bolo ya lagi. Saat ini sudah kawin berapa bulan tadi? 3 bulan. 3 bulan. Oke, siap laktasi 3 kali Mas ya. Spek jumbo iki bolo. Nah, tak sepile telingane iki. Nah, iki lur ya. Putus sengkelat Mas. Oh, putus sengkelat. Oh, sik duwe keranda sengkelat iki lur iki. Saat ini sudah kawin. Iki anaknya pastinya ya wis api-api Mas ya. Anakane ya. Oke. Pun Mas, disepil kabeh wis aman. Sip. Kupinge kurang apik ngono. Maksudnya lek dicacah juga kualat ngono ya. Iki lur ya. Laktasi telu. Kilor kira masukkan tadi ya. Sip. Tembung suasana sih padang dan telepon pun. Malah mapan malah. Sama nggih buka jasa kami berapa Mas ngene? Nggih lek enter Mas. Lah eneng. Oke. Sip. Mas awas. Apa nih? Ampun, Mas Tepeng matur nuwun nggih. Siap. Mugi-mugi enten sing salawat rasa dadane sedekan ae. Oke lur, kita masukkan untuk kambing-kambing yang kita sepil. Nah, untuk materi iki lur, materi spesial iki lur ya. Kambing jantan spek jumbo TB di angka 1 meter. Kita buka belah-belahan di sini 20. Ya masih mau ya? 20 bolo ya iki. Nah, lokasi di Ponorogo. Mungkin seperti itu lur ya. Mungkin ada kurang lebihnya dari Marvis Official. Mohon maaf yang sebesar-besarnya, kita akhiri. Selamat siang. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun. Sip. Malah makan.